Pripun niku? Nek kula wae jane mboten wedi kula nggih mboten ajri kalian Sunan Mandura wong pathokane kula niku watone kula bener sapa wae tak waneni. Pripun Ndara? Wis saiki ngene aja sumelang. Kowe tak ewangi truk Wadyabala kae mengko tak tandangane sak sedulur. Neng mengko nek Pak Di Mandura maju kowe sing ngadepi. Oh nggih. Ngaten niku nggih, siap-siap monggo mriko Ndara. Gong yo. Katriku mulung mangrempak kurta koreka kiri dananggono gawe gelar oh ngalah dalah aduh sing tak goleki punakawan Petruk ning sing methuke aku kok beda kowe sapa kowe takon karo aku jenengku Antasena kowe sapa kowe aku prajurit anyaran negara Mandura jenengku Tumenggung Manik Pamgatrima kowe lah tenan Pak D Mandura ngrekrut wong anyaran Antasena kowe sumingkira sing jeneng Petruk iki tak nggone gatheng sirahe sumingkira piye Petruk kae nadyan mengkono nanging kae iki abdi kinasih mula nek kowe arep ngrenapatine Petruk ayo adepono Antasena dhisik wah ngemping loro nggih Pati. Wani dening aku, apamu sing tau wedeni babu areng ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu ayo. Gak polahmu tak ladeni. Mati. Oh, dia.
Kok ya ora lunga iki lho. Jawa ayo. Ayo. Waduh mati tenan. Wejan. Sawa Gatotkaca sawa Tirta Taman Madun Kah wah edan Ut lagi nek dito iki wah iki perkara iki ngene pisan waduh bar iki sok ini lah itu ki wah nganggo takon. Siapa ya sing durung maju ya? Siapa sing durung maju mrene? Inggih, wonten dawuh. Wonten dawuh menapa, Mbah? Alah iki meneh wong iki meneh. Bosen aku leh nyawang kowe. Dah to Mbah ya aja kaya ngono kuwi to, Mbah. Aku ki ya elek-elek kaya ngene iki prajurit. Ora ketang aku seneng gelut sing cara alus. Nek aku ki ya prajurit lho, Mbah. Ora sok beda-bedake. Cek nang ki jane siapa ta? Iya jenengku ki Mamat. Siapa? Mamat. Ya kana maju kana nek iso nek ngundurke. Kamu surah merata jaya merata imbangin pada-pada. Wah biar cikur mengarang liwati aku salto. Ayo desa apa sing mani maju musuh karo aku. Tiban tangan kurang geletak ning kasur babut. Aja takon dosa. Ya tobat sapa kae iso mabur. Ketoke iki asik banget. Ana pengalaman baru neng dhuwur. Amusra merata, wow. Oh my god. Sapa Mas? Ya ora dikedhuk ora.
Lah kurang ajar iki. Bantu kok iso kaya dampu banget ki. Sapa meneh ayo kene meng weruh aku do gila to. Kose. Selamat malam, Mat. Sapa kowe? Aku Antasena, kowe sapa? Sapa? Antasena. Sapa? Antasena. Mas Sena to. Wis mbiyen kuwi dagelan lawas. Ya ora apa-apa ditokke meneh. Ora apa-apa. Biasane ya tak petuk nganggo motor to. Ayo to. Yuk Mas. Esuk-esukan wis. Serangan fajar. Ora masalah. Ayo. Wis separuh harga wis ayo. Aku apa kowe sing tekaning pati? Ngopo iki? Gelut no Mas. Ayo yuk. Ayo. Senengan kok ala bagus ya. Jan bagus banget Mas Antasena iki. Ya aku tak ngledak ya. Heeh, gledak oh. Biar jiret. Gedeng aku nek ngene iki PHP, senengane PHP. Tiwas nyocet bel meng di PHP. Aduh dawa banget. Ngopo iki sapa to iki? Aku Mamat, Mas. Ya ampun dawa banget marake kelingan sing ora-ora lho. Apa? Kuwi lho Mas dawa banget. Iki apa? Heeh. Iki wis gawan lair. Lah kepiye? Maju perang, Mas. Perang Perang. Kowe sapa? Petruk. Ayam mesra merata jaya meratai banyan padha-padha. Aku nek banjir iki cangkemku mencu-mencu e. Mbok wis kono mundur wae kono. Aja no Mas, aku ki le maju semangat-semangat ngene. Wektune iki lho, wektune dhewe ngene. Oh iya. Ora masalah wis lah. Suwen iki nek ora. Kowe kok ngono kuwi oma. Apa, Gong? Perus. Ora kok ngono kuwi kono mundur wae kono. Mas Judeng musuhe Sinuwun Mandura. Ya tak maju Gong. Santai wae. Iki yo. Truk maju tenan to, Truk? Heeh, iki maju iki. Segawane rono kan ora kunangan sapa-sapa. Anggere wis nang kene wis aman wae ora kunangan sapa. Kowemu. Ngopo kowe sak? Habis pasukanku wisan. Matur karo Sinuwun Prabu Baladewa. Harus manik jajalan dari bawahnya beli anak Petro. Harus manik jajalan dari bawahnya beli anak Petro Marwiro tenan wani maju ngadewi Prabu Baladewa. Ora wani dudu Petro tanganane. Ayo jare mau nantang aku, ayo Mas. Padangan wani, petengan ya wani, rupa wani, jembar ya wani. Gugu karepe diungtapke nyawa ayo ngejak pirang dina tak ladeni wae. Biar kowe awas tancep ki jotos kidule. Koprol ki. Waduh. Motor. Yo, sambat to. Wis maning jajalan kene bae beli sangat.
Wut. Au. Jebloke. Waduh. Wut. Padiake. Iya. Iso aku nek mengkon situtan. Anak biar. Ayo sambat kowe bol. Rene bol. Wah, mat. Wah, syukur kowe ayo. Awas pubenge jegloke meneh. Wis. Di atas. Modar kowe arep ngopo? Waduh. Ayo sambato. Jatoso. Ora apa-apa mburi wae. Nyoh. Sirah. Nenggala. Nenggalane endi nenggala? Wah, mati. Wah. Wah. Wah, kae kok tenan iki, Gong. Ngopo, Bro? Baladewa iki aneh lho iki. Aneh piye? Sing wis-wis nuwun Mandura iki nek gelut nek wis kepepet wis kalah ngono kae terus mesti muni glandang nenggala. Ha iki mau ora. Lah kowe iki nek ndi? Mbuh ya aku mau. Ora ngetok ya aku mau ndelik. Ora nonton lehmu perang. Iki lagi harap nonton kok kowe wis pencolot memburi wis kalah. Neng iki mau ora muni ngono kuwi lho, Gong. Heeh. Neng malah nyokot. Lho. Nyokot barang ki ya sok-sok diperlukan lho. Nyokot ki nek wis kepepet sok nyokot ya ora apa-apa. Ora ngono kuwi, Gong. Tenan iki nyokot tenan. Nyokot tenan. Nyokot genah dudu Baladewa. Ayo wadul Ndara Werkudara. Ayo wadul Ndara Werkudara. Petruk mlayu-mlayu ngopo? Durung tekan, durung ditancepke wis suwuk ngopo? Nggih. Bar gelut kalih sinuwun Mandura. Kalah apa menang? Kalah modale entek kok. Modale isih tak teruske kok. Nah, kalah. Nek jane iki urung kalah ning aneh. Aneh piye? Sinuwun Mandura niku nek Pancakara nek wis muni kepepet ngoten mesti terus muring-muring. Terus jangan panus maning cacalan iblis banget. Terus muni glandang nenggala ngono kuwi. Iya. Nek niki mboten. Lah piye? Niki apa jenenge? Baladewa perang neng kok nyokot kalih getak niku Baladewa cara endi? Wah, jangkae. Biar kowe. Yo ayo. Ndi Petruk? Aku duwe perkara karo Petruk dudu karo Werkudara. Petruk mundur kalah. Kowe ngopo rene? Belani Petruk sebabe. Petruk wong kleru kota belane iki kepiye? Wah, Petruk muni. Kowe ora ngetokke nenggala, kowe malah nyokot. Wah, Petruk kae wong dobos tak kandhani. Petruk kae gawe-gawe. Petruk kae mung ngomong kosong. Wah, nek di papan sing jeneng Baladewa ki mesti ora tau pisah bareng karo patihmu Praguta. Nek ora karo Praguta ya karo Wisata. Dina iki ora, dina iki tak tinggal ning omah.
Wah, Prakuta nendi? Prakuta lara pikir ora melu. Wisata nendi? Dolan mancing. Wisata mancing. Wah, genah iki Baladewa palsu. Waduh. Waduh. Oh, tolong. Wah. Waduh. Wah, ora mlayu. Ah. Oh, ladalah tenan. Ora urung aku Badar ya. Aku mung sadurunge mundi dawuhe Pandya Betari Durga. Supaya aku ngiri godha para pendhawa aja nganti padha bantu Yai Semar gone bakal bangun kayangan. Aku supaya memba dadi Prabu Baladewa. Ning nyatane Badar, waduh. Mongko yen aku maju meneh ora urung ya mung kalah kewirangan. Prayogane aku tak bali lelakon iki tak aturke ngersane Pandya Betari Durga. Dan Ndara Werkudara matur sembah nuwun ingkang kathah menika sampun dibiyantu anggen kula ngunduraken Prawadyabala saking wirangan Petra omong apa. Nggih, ngapunten kula niku terbawa suasana. Kula pengen nge-MC. Bagong nendi, mbok kirangan ngangkring yae. Senengke wae iki bocah ngintal-ngintil nendi wae. Yo. Matur sembah nuwun lan tujune niki wau Ndara Werkudara kersa tumandang. Kudune. Lho, pita ki? Pita ki? Werkudara pita ki? Tujune jenengan wau kersa tumandang. Iya. Lah rak apa to sinuwun Baladewa ning ngomong gadungan palsu. Niku wau kedadian saking magic. Nyatane bareng diajar Ndara Werkudara banjur Badar perjineman Jaramaya. Iya, Petruk. Aku kawit mau ya wis Supriya Baladewa aneh. Neng aku gumun kok dadi Badar Jaramaya. Wah, Antasena. Antasena rene. Pita ki? Piye, Pak? Kok ngendi? Jajan. Ra masalah to. Tokoh sampingan kowe kok aku ki. Tak jajan sik ora kleru kok. Antasena. Ayo iki Jaramaya iki mesti ana sing kongkon. Sing kongkon sapa? Lah nek dinalar saiki. Jaramaya iki andane Pandya Betari Durga mestine sing kongkon ya kuwi. Dadi cara tembunge saiki iki melu nunggangi perkara iki mbebuthek banyu bening ngono. Wah, banjur piye? Kok terus piye to ki? Ayo saiki gandeng Amarta wis tentrem, Petrus saiki dawuhi supaya dhisik laku bali ning Karang Kadempel. Bapak karo Pak Desami Ajilan Paman Arjuna banjur nungko supaya padha rawuh ning Karang Kadempel ning aja bali. Ning aja lali ning. Aja lali Siwa Prabu Punta supaya ngasta pusaka telu ya kuwi pusaka Jimat Kalimasada, Payung Tunggul Naga karo Tumbak Karawelang. Merga kuwi sing uga kanggo srana Kyaine Semar nggone bakal mbangun kayangan. Yo. Wis kono Pak, gek tata-tata budal ning Karang Kadempel, Petruk kon bali dhisik. Pondene negara Ngamarta mengko tak tunggune karo dulur-dulurku. Wah, yo. Petruk, nun. Kowe disi ana laku bali on dhisik. Mengko aku lan Punta Aji kakangku banjur sumusul ing Karang Kadempel. Nggih, ngestoaken dawuh nyuwun pamit, nyuwun pangestu matur sembah nuwun, Ndara.
Andrenggang puspitorum kasiring samirana mri sekar kadok ngas kadanyo maweh raras retnaning griya Wong aja-aja sangayu palungguhan ulun marmane Kakang Narada ulun wiji mangarsa yekti nedya ulun kanthi angrumpaka timbuling gara-gara ingkang kagiri-giri kawah candra dimukalir kinebur Kakang baya punapi kang dados tuk sumbering kanang gara-gara Kakang Narada prekencang adi guru gara-gara ingkang niku jane kapirang dados tigang perkawis menapa kemawon sepisan gara-gara saged dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng gentur teki umpamanipun contonipun nalika lampahan Arjuna Wiwaha jaman semanten sang Begawan ciptane ingkang tapa wonten Guwa Pamintaraga cipta ati ning kuwi wening nek pancen pengen wening atine mlebu Guwa Mintaraga minta nyuwun raga pun mestani awak nyuwun marang ngersane pangeran mrih kareksa ing reh keslametane menika sepisan salajengipun kaping kalih gara-gara dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng mubal kamurkanipun contonipun dok nalika mubaling Prabu Dasamuka menika saged nimbulaken punang gara-gara ugi kaping 3 gara-gara mboten dipun sebabaken saking titah ingkang gentur tapane gara-gara mboten dipun timbulaken saking titah ingkang murka nanging gara-gara malah dipun timbulaken saking dewanipun ingkang klentu tumindakipun la duka menika apa pancen kleru tenan apa pancen sengaja kleru lajengipun saking wawasanipun Kakang Narada gara-gara tigang perkawis menika kula lajeng angka ingkang kaping pinten Kakang angka 3 yen mekaten gara-gara saking pakartinipun dewa lha nggih lajeng dewa sinten paduka adi guru piyambak lho Kakang Narada kok saged mestani dateng ulun lha nggih krana adi guru menika sejatosipun sri kalian Kakang Semar lha duka kok adi guru saged sengit gething kalian Kakang Semar menika sebabipun menapa monggo kadosipun Kakang Semar nggih mboten damel kapitunan mboten damel perkawis kalian adi guru nanging adi guru sing golek-golek dadane perkara nggih napa mboten adi guru nggih Kakang malah sisan damel kula dadaki krana selaginipun Semar menika tasih gesang tiyang menika sami nglewar anggenipun sami nyembah dhateng ulun lho ingkang dipun kersaken adi guru menika ados pundi kala lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru boten wonten sanesipun lho lah mangke riyen sesembahanipun jagat raya menika inggih ingkang nyipta jagat raya saisine inggih menika Gusti ingkang Maha Agung lah kok dadi adi guru malah ngoten inggih namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir mila selagine Semar niku tasih urip
Nggih Semar niku sing giring menungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi. Terus do dikandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang sing miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yaktine namung giring manungsa supados sami nyembah marang pangeran. Lah prekencong. Lah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen manembah jati namung dumateng zat ingkang murweng zat Gusti ingkang Maha Nasa boten saged sesembahan jati menika inggih namung kula namung Bathara Guru ingkang wajib disembah. Oh lah yo lodo apa? Wah lah iki angel tenan iki sing marake ruwet nggih wonten mriki menika. Lah Adi Guru pangandikanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sisip semiripun paduka Adi Guru malah badhe sinurak ing jagat. Krana paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapecangen dika sakelimah menika kedah sanget kangge tepa palupi para titah. Lah yen Adi Guru ning mangke nyimpang saking bebener angger-angger kaya ngene iki walah lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok iki. Ora sarujuk leres. Nggih leres Adi Guru nggadahi panguwasa menika leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani, nanging kangge ngayomi. Tur malih yen merawis niki nek nganti Kakang Semar ora trima terus munggah ning kayangan terus adol jamu. Sinten sing ajeng tumbas? Wasipun perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-napa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dados yen Adi Guru mangke nampi wewelak manggo dhewe Adi Guru. Kakyat risang kapirangu Dirangkul kirempit kempit dosaretaning bahono kathah-kathah pangandikanipun Kakang Narada menika malah nginung kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten ngayogyani kenging medhak ing marcapada. Medhak ing marcapada kados pundi? Kakang Narada ulun copot kalenggan dewa. Lah rak tenan to. Wis iki mesti kena pengaruh. Lah akhire ketekan wong wedok siji kae kok mesti gampang kena godhok. Nggih pun, ora dadi dewa ya ora masalah. Ning mang titeni mawon ala niku mboten badhe tumama ing becik. Pukulon kados pundi menika Pulo Narada sajaipun malah lajeng kagol penggalipun. Ya wis ben wae kayangan Suralaya ora nganggo Kakang Narada boya dadi ngopo. Nanging Durga nalika semana ulun dawuh marang jeneng kita supaya giri godha marang para Pandhawa supaya aja nganti bantu marang gegayahane Kakang Semar ku kepiye. Pukulon nalika semanten kula sampun dawuh kalian perjineman Jaramaya supados memba dados nata mandura Prabu Baladewa. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya cadhong duka Pukulun. Durga, kita iku amung ulun dawuh kaya mangkono wae, nyatane mboya bisa ngrampungi gawe. Nggih nyuwun pangapunten Pukulun. Nyatanipun para Pandhawa mboten saged dipun pengaruhi. Cadhong duka Pukulun kula kedah kedawan pripun nderek pun Pukulun nyuwun lintu menapa. Ya wis. Mboya dadi ngopo kabeh iki nedya ulun dadaki. Nanging saka panduka ulun iki Kakang Semar mesti wis krasa kalamun ulun sedya gagalake nggone bakal mbangun kayangan kang mengkono. Bathara Indra, nggih wonten
dawuh Rama Pukulun. Dawuh napa para Durandara ngawekani yen to Kakang Semar ora nrimake bab perkara iki kang banjur munggah ana ing kayangan dewa-dewa supaya siaga ngadepi nggih ngestuaken dawuh Pukulun. Nyuwun pamit Surtiti ngati-ati. Durga kula wonten dawuh. Sawetara wektu mboya ketemu sejatine ulun kapang marang kita. Lah rak ngaten lajeng kebah-bah tuh. Apa to? Batu-batu dadi salting aku nek ngono kuwi. Lajeng keparingipun kados pundi? Bakune sawetara kita ngancani marang ulun. Inggih, siap. Monggo. Monggo kula dherekaken ulun monggo. Jangkang grus sumbar katar-watar bumi kunjing waludo kuntur ketuk ngestu ngoro jagat mani rojo dewaku kadhaipun Kakang Nyai Prabu Jaya Sudirga. Nggih Kakang Prabu Jaya Sudirga wonten dawuh kados pundi? Yai mulane siadi tak kanthi bakal lumarepun ing Karangka Dempel merga nalika semanapun Kakang Antuk Wangsit Sasmita ingkang tak tampa pun Kakang lan siadi bakal langgeng hanjahing bawana ambawane negara ing Pulung Kedah Kencana nanging seranane negara kudu dianani tumbal wadal. Lajeng tumbalipun menapa Koko Prabu? Tumbale ora ana liya ya mung wong sing dianggep pamong agung, wong sing dianggep pustaka bisa kandha jimat bisa ngucap. Ya kuwi Semar Badranaya sing jare uga dadi pamong ing para kang suci, pamong ing Trahwita Radya. Yai, kula wonten dawuh. Iki wis meh ngancik laladan Karangka Dempel. Kaslakna to ning rasaku kepengin boyong Semar. Yen sekirane ana ingkang ngalang-alangi Karangka Dempel didadake Karangabang, nggih. Yen mekaten monggo kula dherekaken. Ayo Hai, dikelak lagune. Nggih, monggo kula dherekaken Kakang. Ayo kanca
saya dalu raras abyara sorot lintang kangku wedap titi sonya wadya ratri lumrang gandaning pos pita karenggewan putyanira sang dicara brengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining ngembang Sireping sangar kok kumatos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amun sangang pertongapati kang jemdul saking prangwitan nadyan kalengan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya. Dupitasa sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancin wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpamenda tete kalapa sumawar cita hanggara rekata Buddha Maesaraswati mintuna eka dwi tricatur panca cacapta astana dasa suwata perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumateng jagating pakliran sakti amung ngurmati mijilira parepat punakawan Kilurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kilurah Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ora romba alon arire
gara-gara jam 2:10 ampuh tenan emang iki kowe sedawa banget lho iki lakone iya kira-kira bubar 4:30 ora kowe bubar cepet-cepet iya iki sowan ana Kebon Agung Tridadi Sleman wis jan gayange ora jamak-jamak ket mau sore apa jenengane acarane merti dusun merti dusun Kong merti dusun Semar bangun kayangan lakone aku ya sok gumun karo bapak ki bangun apa-apa ning dalane ora ana duwe sithik-sithik lakon Semar bangun kayangan, Semar bangun desa, Semar bangun SPBU barang pian kuwi. Semar bangun apa jenenge? Bangun pendopo terus Semar bangun sing ora sukses ki mau bangun rumah tangga. Ora ngono kuwi, Kang. Ya kae karo apa jenenge minangkane pamundutan sing durung dipinangkani ning lembukan mau. Isih ana 3 nek ora kleru Gong, nek ora ana tambahan saka HP. Isih ana apa jenengane? Kadung Tresna mau isih ana, terus ana Dadi Ati karo Sisi Deman. Wis sip tenan isih ana 3. Ya iya. Karo gek dipinangkani mboko sithik Gong. Saka apa ya kira-kira ya? Saka Sisi Deman dhisik no. Ha iya. Sing warang nyekar sapa Gong? Sik tak milih aku ya nek Sesi Deman ki. Wong pira kira-kira, Truk? Manut arep njaluk wong pira? Maksude pira Sesi Deman karo wong pira? Ya ora ngono kuwi. Kok terus Sesi Deman karo wong liya. Ya mau. Ora ngono kuwi ora apik lho, Truk. Ha iya. Ayo Mbak Agnes. Woi pokoknya Mbak Agnes nah aku. Aku ngefan aku karo Mbak Agnes. Kok meneh kancaku kae sing lendet-lendet nggon gayor gong kae. Wah. Wis muni Mbak Agnes ngono senenge ra jamak-jamak. Kok iso? Aku ora ngerti ya kowe iki. Heeh. Sok apa jenenge ngabari. Anggere gawe Mbak Agnes gawe story Instagram ngono kae terus wih Mbak Agnes gawe story Instagram ngerti urung kowe ayo mbok ben aku ya kaya ngono ki to kok ya duwe Instagram kon ra gawe story idola jare Gong ha iya ora apa-apa dolane anak-anak Mbak Agnes ki jan arang ya sing dadi senengi kemayune iki lho. Aku ora kemayu kok. Alah, ngomong sapa? Ora. Mbak Agnes Sesi Deman nggih Mbak Agnes nggih. Nggih. Wong saking sinten? Saking Dene. Sopo iki mau? Saking Bapak Sutrisno SPD lho. Oh nggih. Nggih niki enten isine kok Mbak santai mawon. Dadi ora kopong. Nggih, matur nuwun. Wis sami-sami, urung dinae kok matur nuwun. Lah ya rencana. Ya nek ora berubah pikiran mengko. Ayo Mbak. Dibawani mboten. Wah, lah ya dibawani ya isih yahmene. Lho lagi jam 2:15 kowe kok. Biasane jam 2:15 wis bubar gara-gara. Ora apa-apa, ora masalah. Truk, tanggapanmu tentang wayangan bengi iki. Wah, gayange ra jamak-jamak, Gong. Heeh. Ki Mbak Tatin barang ya bintang tamune isih nang kono. Wis entek kontrake. Saiki giliran sinden-sinden. Heeh. Ingkang mirsani ugi tasih kathah. Ah, tesih kathah. Tasih. Wah, jan wis pancen top markotop. Heeh, jan. Aku dadi semangat aku nek kaya ngene iki. Surahku mumet tenan ya iki, Truk. Lah ngopo? Monggo lho aku tuku blangkon kecilikan. Mau wis tok kandhake ning limbukan. Ayo balane meneh to. Ning gone Mamat mesti le. Heeh, aku ki pesen mat gawekno anu ya. Blangkon ireng polos ukur 57 ngono.
Nek kuwi. Heeh, terus lah kok wingi wayangan ning omah iki terus apa jenenge blakone dadi. Oh, ya kene tak jajale ngono. Nang omah iki pluk wah jan penuk kae. Pondasku saya gede apa ya, Truk ya? Mbok menawa. Lah kok terus mau sore aku tangi turu ki to. Entuk WA, Dik. Kok aku kelangan blangkon ana sing nyolong kok tegel ya ngono kuwi. Waduh aku terus mesakake. Mongko blangkon pesenan lho, Dik, kuwi Dik kok dicolong ya. Kira-kira sapa? Aku wis curiga karo kancamu kae lho, Gong. Heeh, aku ki ya curiga jane. Yang peringas-peringas kok gentro kae. Wamplenge sisan malah. Mane wae ngopo rawane. Oh ndak. Wis ayo, Mbak. Mau tekan ngendi-ngendi engko ndak ora bubar-bubar iki lele. Wiwitane anderek sang beki priya bagus kang olah budaya Power suarane iki apik ya, Truk ya. Heeh. Piye ya carane ngono kuwi ya? Aku bingung ngentoke power suara kuwi ana remote ora ngono lho. nyedot Nyedot apa? maksudnya Senengane enggak. maksudnya nyedot ambegan sik apa Marake traveling. sik tarik nafas nah ngono lho Ayo tarik sik. napas ngono lak kepenak kok nyedot. Lah ya kan nyedot ambegan Waduh. iya kuwi maksudku maaf Pikiranku dadi positif kowe. Ayo, Mbak. Ayo. sowan menyang kutha gedhe bandara terus kayong Terus meneng-ontro tak dupak lambemu malahan. Ayo serak ya gerok ya Gong aku ki Gong. Ayo Mbak, ndak mbane engko ndak selak dos. Ae kuwi senengane to. Oh kae. Doang hati-hati engko nek ketularan ngono kae biasane malati lho. Mengko nek tekan kemat terus yo. Wes Mbak yo gak diteruske yo. Lagi nek dirasani omong seru-seru ki ora krungu. Masa dirasani alon-alon ki malah terus krungu sih. Tenan kuwi, tenan ngalami aku. Engko terus teko ngene iki to. No terus. Hati-hati lho kok nek balik nang ora kualat to ayo ngono kuwi. Aduh tenan to. Ayo Mbak. Endi? Nang endi? Belum. Ora apa-apa. Selendang kuning. Kowe engko lak ngeratane salenter genep sak wungkus gitu. Ora apa-apa. Trik lawasku kowe karangan ngono kowe. Ayo Mbak, diteruske Mbak. Kang saking wukir. Karena nek gara-gara ki lara omongku ki kambuh. Ayo wis meneng Gong, tumbeni obat. Obat apa? Obat nganu apa?
Ora wis arep omongan aku ndak. Nek aku omongan meneh entuk bahan meneh iku suwi banget lho iki. Truk. Ya ora apa-apa. Oh ya aja. Ya ora apa-apa ding jane engko sik tak golek bahan meneh men suwe. Ayo Mbak. Soalnya nek wis entuk bahan ki biasane suwe. Bahan apa? Bahan kuwi lho guyon. Ra ketang ora lucu kuwi sing penting ngomong. Heeh. Ora apa-apa. Wis rasah wis Truk. Wis aku wis kagol aku. Lah malah ditinggal jagongan. Lah piye to? Gek ayo malah tinggal. Lah tak kira wis rampung. Kene iki gedabekan malah ditinggal. Wis lah malah saiki ditinggal guyu. Dicul kesek wae. Apane? Apa senengane iki lho Mbak Ones iki jeneng wajane. Apa to? Suarane. Suara kurang premono ning wasis ngungrung angurum angung rom marang bendoro Tiah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno ses